Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak hebat. Pripun kabare dinten iki? Mugi-mugi anak-anak tansah bagas waras nggih. Dinten iki kita sinau bab kejujuran ingkang bakal kita teladani saking cerita Yudhistira. Nah, anak-anak, sakderenge sinau, monggo kita sareng-sareng berdoa menurut agama dan keyakinan masing-masing. Berdoa dipersilahkan. Berdoa selesai. Anak-anak, Bu Mela bakal nyeritakake cerita Yudhistira, ratu kang ora bisa perang. Sadurunge Bu Mela nyeritakake apa iku wayang. Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit iku kanggone masyarakat Jawa mujudake budaya tinggalane luhur kang adiluhung lan pagelaran wayang kulit. Wayang kulit iku kanggone masyarakat Jawa iku mujudake budaya tinggalane leluhur kang adiluhung lan wis ana wiwit jaman biyen. Merga kahanane wayang kulit kang pancen mujudake sawijining kesenian khas bangsa utawa masyarakat kang pancen mujudake budaya turun-temurun. Bebadan donya kang ngurusi kabudayaan yaiku UNESCO durung suwe iki netepake kesenian wayang dadi budaya warisan leluhur masyarakat Indonesia kang kudu dilestarikake. Cerita kang ana ing pakem pedalangan wayang iku sejatine mung asipat fiksi utawa mung adhedhasar pangenthok. Nanging merga isine iku tumrape masyarakat Jawa nggambarake lakune urip, mula banjur akeh kang ngarani utawa malah yakin menawa cerita utawa lakon iku pancen ana lan nate kedaden ing tanah Jawa. Apa maneh ing saweneh papan ing tanah Jawa iki ana sing dijenengi utawa jenenge padha karo jeneng panggonan kang ana ing cerita wayang. Umpamane Kendali Sada kang ana ing Ungaran lan Desa Bulu Ketiga kang ana ing tlatah Klaten. Dene underaning cerita kabeh nggambarake perange antara sifat ala lan sifat becik. Sifat ala mesti bakal tumpes dening sifat becik. Ing pasinaon iki kowe kabeh bakal dijak nyinaoni ajaran utawa pitutur luhur kang ana ing cerita wayang. Ayo sinau kanthi temen. Jadi intinya di cerita wayang itu ceritanya fiksi atau hayalan, tetapi masyarakat Jawa ada yang meyakini bahwa cerita ini benar-benar nyata karena ceritanya itu hampir sesuai dengan kehidupan masyarakat Jawa itu sendiri. Bahkan ada daerah-daerah di Jawa yang namanya itu sama dengan nama daerah pada dunia nyata. Nah, cerita wayang ini walaupun fiksi, tetapi bagus untuk kita pelajari karena ini intinya menceritakan tentang sifat jelek Allah dan sifat baik yang nantinya akan berperang. Maksudnya sifat baik akan melawan sifat buruk. Nah, nanti pada akhirnya sifat buruk atau Allah ini akan kalah dengan sifat yang baik, begitu ya. Oke, anak-anak yang punya buku remen silahkan buka halaman 21, simak Bu Mela akan membaca
sekaligus mengartikan Yudhistira, ratu kang ora gelem perang. Yudhistira, raja yang tidak mau perang. Ya, dalam cerita wayang ratu itu tidak harus tidak identik dengan ratu yang kita tahu. Ratu itu perempuan, istrinya raja, itu bukan. Kalau ratu di cerita pewayangan itu biasanya adalah pemimpin atau raja. Prajurit kang nemahi tewas ing perang Baratayuda wis ora bisa diwilang. Prajurit yang meninggal di perang Baratayuda sudah tidak bisa dihitung. Semono uga senopati kang nemahi pralaya ing pabaratan wis akeh banget. Begitu juga senopati. Senopati itu pemimpin yang kalah di medan perang sudah sangat banyak. Tegal Kurusetra, papan kang dianggo ajang perang bebasan banjir getih sangkrah bangke. Tegal Kurusetra, tempat yang digunakan untuk tempat perang, itu sudah seperti banjir darah dan bangkai mayat berserakan. Jasate prajurit lan bangkening kewan korban perang pating blasar ing ngendi-endi. Jasad prajurit, tubuh prajurit yang meninggal dan bangkai hewan korban perang berserakan di mana-mana. Kadang Kurawa wis akeh kang nemahi tewas. Saudara-saudara Kurawa sudah banyak sekali yang meninggal. Pandhawa isih ganep 5. Ya, tahu ya Pandhawa ya. Senajan kaya mengkono, anak-anak Pandhawa walaupun seperti itu, anak-anaknya Pandhawa, Abimanyu lan Gatotkaca kabeh wis gugur ing palagan. Abimanyu dan Gatotkaca itu sudah gugur di peperangan, di medan perang. Paman Prabu kadang Kurawa sampun telas. Saudara-saudara Kurawa sudah habis. Tuntun kula kalian Paman Prabu. Kantun kula kalian Paman Prabu, tinggal saya dan Paman Prabu. Salajengipun kados pundi Paman? Kemudian bagaimana Paman? Mengkono ature Prabu Duryudana marang Prabu Salya. Itu Prabu Duryudana berkata kepada Prabu Salya, "Nggih anak Prabu, ya anak Prabu. Kantun kula kalian panjenengan, tinggal saya dan kamu. Enjang menika pun bapak sampun ngrasuk busana sarwi pethak. Pratandha pun bapak sampun siyaga madeg senopati anak Prabu. Pagi ini bapak atau saya sudah memakai baju serba putih. Pertanda saya sudah siap untuk mati anak Prabu." "Kasinggihan Paman." "Ya Paman, sumangga Purbawasesa kula aturaken." Silahkan. Akhirnya saya serahkan semuanya kepada Paman Prabu. Nasib keraton Astina ing ngajeng wonten ing asta panjenengan Paman. Nasib kerajaan Astina semua ada di tanganmu Paman. Itu tadi kata Prabu Duryudana kepada Prabu Salya. "Kula pamit anak Prabu," kata Prabu Salya. "Saya pamit ya anak Prabu." Kemudian Prabu Salya kanthi busana senopati agung kang awarna sarwa putih maju ing palagan. Kemudian Prabu Salya dengan pakaian senopati, pakaian pemimpin perang yang berwarna putih maju ke medan perang. Jroning batin Prabu Salya ora mentala perang mungsuh Pandhawa sing isih keponakane dhewe. Di dalam hati Prabu Salya itu tidak tega, merasa tidak pantas perang melawan Pandhawa yang masih keponakannya sendiri. Sejatine dheweke luwih tresna lan kepengin mbelani Pandhawa ketimbang Kurawa. Sebenarnya Prabu Salya itu lebih ingin mendukung Pandhawa daripada mendukung Kurawa.
Mula nalika dheweke ngusiri Senopati Agung Astina, Adipati Karna, maka ketika dia mengusiri itu menjadi supir delman itu loh ya, jadi Pak Kusir Senopati Agung Astina, Adipati Karna, dheweke sengaja nggetap jaran kereta pak perange nalika Adipati Karna nglepasake jemparing marang Arjuna. Jadi Prabu Salya itu sengaja kudanya itu digetap supaya ketika Adipati Karna itu mau melepaskan panah ke Arjuna. Mergo jarane mencolot, keretane njondil, lepasing warastra mung nyerempet rambute Arjuna. Jadi kudanya itu mencolot, terus keretanya oleng gitu ya, lepasing warastra mung nyerempet, jadi cuman menyerempet rambutnya Arjuna. Itu disengaja oleh Prabu Salya. Raden Arjuna selamat. Kosok baline, ketika Arjuna mau melepas panah pusakanya, lakune kereta sing dikusiri dheweke digawe anteng. Ya, jadi Prabu Salya itu pas waktu nyupir kereta kuda, ketika Adipati Karna mau membidik Arjuna, itu sengaja kudanya dibuat tidak tenang ya, jadi akhirnya hanya menyerempet rambut. Tapi sebaliknya ketika Arjuna akan melepas panah ke Adipati Karna, malah itu kereta kudanya dibuat tenang ben Adipati Karna itu kena panahnya Arjuna. Adipati Karna itu padahal menantunya Prabu Salya. Ing madyaning palagan di tengah peperangan, Yudhistira mapak Prabu Salya. Yudhistira menjemput Prabu Salya. Ngerti menawa sing mapakake perang Yudhistira, Prabu Salya mesem. Ketika tahu yang mendatangi ke tengah peperangan itu Prabu Salya, Yudhistira, Prabu Salya itu tersenyum. Dheweke ngerti menawa ing perang iku sing bisa ngalahake ya mung Yudhistira, karena Prabu Salya itu tahu di peperangan yang bisa mengalahkan Prabu Salya ya hanya Yudhistira. Karena mergo Yudhistira duwe getih putih, karena Yudhistira mempunyai darah putih. Prabu Salya duwe ajian Candra Birawa. Ya, Prabu Salya itu punya jurus Candra Birawa kang menawa dirapal saka anggane bakal metu buta bajang kang cacahe 1000. Yang ketika ajian itu dirapalkan atau diucapkan, akan keluar dari tubuhnya Prabu Salya itu buta bajang, buta cilik-cilik yang jumlahnya ribuan, 1000. Buta-buta bajang iku ora bisa mati, nggak bisa mati, lan bakal maju ngroyok mungsuhe. Mula menawa Prabu Salya maju perang, Pandhawa mesti bakal tumpes ya. Tadi kalau seandainya Prabu Salya saja yang maju perang dengan pasukan buta bajang, Pandhawa pasti kalah. Tapi kan Prabu Salya memilih hanya menjadi kusir kereta kuda, tidak mau maju perang karena memang sejatinya tidak mau melawan Pandhawa. Dene sing bisa ngalahake ya mung satriya kang duweni getih putih. Yang bisa mengalahkan Prabu Salya itu hanya satriya yang mempunyai darah putih, yaitu Yudhistira. Buta-buta bajang iku sakwise metu saka anggane Prabu Salya ora gelem mateni Yudhistira. Nanging malah ngrewangi ya. Ternyata buta bajang itu kalau bertemu dengan satria yang mempunyai darah putih itu tidak akan melawan, malah membantu. Kosok balene sebaliknya, kasaktene Prabu Salya bakal ilang menawa buta-buta bajang iku wis metu saka anggane. Jadi setelah buta bajang itu keluar dari badan
Prabu Salya kesaktiannya akan hilang. Nah, putraku, anak Prabu Yudhistira, wonten menapa anak Prabu majeng ing pabaratan? Prabu Salya bertanya, anakku Yudhistira, ada apa? Kamu kok maju ke medan perang? Inggih Bapak Paman. Iya, Paman. Kula kepatah dados Senopati Agung Pandhawa. Kula badhe perang mapakaken Paman. Saya diutus menjadi Senopati Agung Pandhawa. Saya diutus menjadi pimpinan perang Pandawa. Kula badhe perang. Saya mau perang mapakaken Paman, menjemput Paman. Monggo anak Prabu. Silahkan. Anak Prabu itu berarti Yudhistira maksudnya ya. Kata Prabu Salya, silahkan. Kalau kamu mau membunuh saya silahkan, gitu istilahnya. Kula mboten saged perang Paman, kata Yudhistira. Saya tidak bisa perang. Lho lajeng kepripun anak Prabu? Narendra kok mboten saged perang. Lah terus gimana anak Prabu? Raja kok tidak bisa perang? Kata Prabu Salya. Kemudian, monggo kula pun pejahi mawon Paman. Silahkan bunuh saja saya Paman. Kula lila legowo, saya ikhlas, saya rela. Putra-putra Pandhawa sampun sami gugur, kula ugi nrimo Paman. Anak-anak Pandhawa sudah gugur, saya menerima Paman jika saya mati, gitu kata Yudhistira. Wela, iki ana ratu kok jujur lan nerima banget toh. Loh, ini kok ada raja yang jujur dan menerima sekali, kata Prabu Salya. Nggih Paman. Iya Paman. Terus gitu. Kemudian karena seperti itu Prabu Salya tersenyum, banjur ngerapal aji Candrabirawa, kemudian merapalkan ajian Candrabirawa. Dheweke ngerti buta-buta bajang sing metu saka anggane ora bisa mateni Yudhistira. Karena Prabu Salya tahu buta bajang itu tidak akan bisa membunuh Yudhistira. Kosok balene sakwise buta-buta bajang iku metu saka anggane, ketika setelah buta bajang itu keluar dari tubuhnya, dheweke bakal ilang kasaktene. Prabu Salya akan hilang kesaktiannya. Kanthi mengkono dheweke bakal gugur ing peperangan. Dengan begitu dia akan mati di medan perang. Tenan, beneran. Nalika buta-buta bajang iku ngerti Yudhistira duweni getih putih, sakala-kala buta bajang iku sujud. Ketika buta bajang itu tahu Yudhistira mempunyai darah putih, seketika buta bajang itu sujud. Weh, lah iki gustiku dhewe. Lah ini tuanku sendiri. Gusti, kula badhe nunggil sajiwa paduka. Tuan, saya ingin menunggal sajiwa itu menyatu dengan jiwa tuan, katanya. Bubar kondo mengkono. Setelah berkata seperti itu, buta-buta bajang kang cacahe maewu yang jumlahnya ribuan nunggal raga karo Yudhistira, menyatu dengan tubuhnya Yudhistira. Usanane Prabu Salya Senopati Agung Astina. Akhirnya Prabu Salya Senopati Agung Astina nemahi tewas, meninggal, gugur kena panahe Janaka ya Arjuna ya. Jadi setelah buta bajang itu keluar dari tubuhnya Prabu Salya, seharusnya menyerang musuh, tapi karena musuhnya itu mempunyai darah putih, Yudhistira mempunyai darah putih, malah buta bajang itu menjadi pelayan atau menunggal sajiwa, menyatu tubuhnya dengan Yudhistira, malah menganggap Yudhistira itu tuannya. Nah, Prabu Salya kan setelah mengeluarkan ajian Candrabirawa itu menjadi hilang kesaktiannya, sehingga dari jauh Arjuna langsung melepaskan panahnya dan Prabu Salya tewas. Begitu anak-anak ceritanya. Semoga anak-anak paham ya bahasa Jawa. Mugi-mugi anak-anak paham. Menawi tesih mboten paham oleh mangke anak-anak bisa
saged taken-taken nggih. Oke. Cukup sakmenten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.